Sugeng kepanggih malih para siswa khususipun kelas 11 SMA Negeri Setunggal Bandar. Nah, kanthi menika kepanggihan dinten menika tasih nglajengaken materi ingkang minggu kala wingi ingkang sampun kula share wonten aplikasi Microsoft Teams. Inggih menika teks sesorah. Kanthi kala wingi tasih struktur teks sesorah. Lah dinten menika kanthi mangke babagan para siswa mangke midhangetaken saking kula ngengi babakipun pripun caranipun anggenipun sesorah boten ngujiwani kalian tulodo teks sesorah. Nah, langsung mawon supados boten kedangon carane sesorah. Pripun caranipun supados anggenipun para pamicara menika nglampahi sesorah menika boten nguciwani kanthi supados tampilanipun dados sae. Nah, pisanan wonten mriki caranipun ngagem rasukan. Nah, rasukanipun para pamicara kedah dipun siapaken utawi kedah dipun jumbuhaken dipaske kalian pamireng. Oh menika adicara kinten-kinten kok ingkang sesorah ingkang mirengaken kok ginakaken batik minimal ingkang sesorah menika nggih ginakaken batik. Oh adicara wonten dipun dawuhi adicara wonten ulang tahun lare-lare alit. Nah, dipaske ampun malah ginakaken pakaian ingkang rapi sanget kados Pak Presiden nggih mboten trep. Nah, paling ugi ya midhangetaken oh aku kok wonten babagan kantor kepala desa ginakaken mekaten lan menika dipun trepaken. Nah, paling boten penampilan menika dipun utamakaken supados ingkang mireng boten salah fokus. Nah, saumpaminipun kok panjenengan kok keseso ginakaken rasukan akhire kancinge kirang setunggal. Akhire pamireng menika malah fokusnya boten sesorahipun panjenengan ananging malah fokus wonten kancing ingkang tasih bolong. Oh kadosta kok resletinge dereng disereke. Menika malah ndadosaken gagal fokus. Paling boten panjenengan ingkang rapi. Rasukan kedah rapi, sopan, resik lan jumbuh kalian kahananipun pamireng. Menika babagan ginakaken rasukan. Kaping kalih menika caranipun jumeneng wonten ing podium. Limrahipun biasane pamicara menika saking adicara wiwitan dugi terakhir kejaba upacara bendera. Nggih, adicara perpisahan, adicara pengaosan menika umumipun pamicara ki mboten mapan ing panggung saking wiwitan dugi pungkasan. Saka awal tekan akhir ki ora ning dhuwur panggung. Ananging mapan saderengipun dipun paringi wedal dening tiyang ingkang maosaken pranata adicara, becikipun pamicara lenggah wonten ing papan radi ndelik. Rada umpetan. Ora umpetan blas ki mboten. Boten ten wingking panggung, boten teng pundi mawon, limrahipun biasanipun dipapanaken wonten ngajengan. Oh, ning ngajeng adicara ki biyanipun tiyang-tiyang ingkang mangke didhawuhi kangge sesorah. Nah, menika dipaske malah kadang panitia sampun maringi kursi piyambak wonten ngajeng, saking pamireng wonten ngajeng menika. Supados penampilanipun mangke mboten nggadhahi daya kejut. Anggenipun mlampah tumuju podium kedah kanthi limrah. Mobile mangke sampun didhawuhi para pranata adicara sumangga papan lan wedal kula semanggaaken. Nah, menika mlampahipun menika nggih ingkang saklimprahipun mawon. Dadi mlampahe aja digawe-gawe, mlakune aja digawe-gawe. Ya ampun mlayu. Ya ampun dada-dada iki ya ampun. Limprah mawon. Saderenge micara para pamicara wonten nginggil wonten podium menika ngadeg jejeg kanthi sumringah. Sumringah menawi basa Jawi biasanipun astanipun
ngapurancang. Ngapurancang iki pripun? Iki kelas 11 dereng tak paringi mangertos ngapurancang iki pripun. Nek menawi basa Jawi wonten Jawi, ngapurancang menika asta tengen dipun cepengi asta kiwa. Menika ingkang jaler. Pun papanaken wonten ngandhap. Nah, menika menawi estri, ingkang estri limrahipun mekaten. Utawi mekaten, asta tengen ingkang inggil. Nah, keng menapa ingkang kok asta tengen ingkang dipun cepengi? Menika nggih janipun wonten filosofipun. Nah, supados biasanipun tangan tengen ki supados sopan. Nah, nek uno sesorah karo ding-ding mekaten nggih kirang langkung. Nah, saenipun dicepengi. Nah, mungkin menawi nunjuk, nah medale mekaten. Nah, ingkang jempol drijinipun. Lajeng ingkang pungkasan caranipun nyepengi mikrofon. Nyepengi mikrofon para siswa mboten tak ulas kata sanget sami nate sedaya ingkang mbok bilih nyepengi mikrofon ki ora asing. Bilih nyepengi biasa mawon ampun dipun damel-damel. Nyepengi kanthi limrah. Pun. Nah, kanthi limrah drijinipun nggih ampun usah dipun damel-damel biasa mawon. Lah menawi nyepengi mikrofon terus astanipun pripun? Ya mboten sah ngapurancang malih. Ngoten. Terus menawi wonten kabelipun ya ampun dipun damel dolanan. Langsung supados kanthi cepet. Wonten menika wonten tulodo teks sesorah. Kanthi wonten cengkoronganipun sampun kula ponto-ponto cengkoronganipun. Pisanan wonten salam pambuka. Kanthi salam pambuka sedaya siswa ngertos piyambak. Tuladhanipun Assalamualaikum, sugeng enjing bilih dipun lampahi wayah enjing, sugeng siang dalu dipun papanaken nalika wayahipun. Kaping kalih sak sampunipun salam pambuka mlebet wonten purwaka basa utawi pambuka. Pambuka menika mangke isinipun wonten 3 pisanan, wonten atur pakurmatan, wonten atur puja-puji, kaping 3ne mangke wonten atur panuwun. Pisanan atur pakurmatan isine paring hormat. Paring hormat dhateng sinten? Sinten mawon ingkang wonten ing adicara menika. Sapa wae seneng acara iku dihormati. Urutane kalungguhanipun ingkang paling inggil. Wonten mriku kok wonten Pak Presiden, Gubernur, Camat, Bupati, oh berarti urutane Presiden, Gubernur, Bupati, terus Camat. Menika ingkang dipun hormati. Tuladhanipun wonten menika saged dipun pirsani. Ingkang tuhu kinabekten Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Bandar, ingkang pantes sinudarsana Bapak saha Ibu Dwijo SMA Negeri Setunggal Bandar, ingkang tuhu kinurmatan Bapak Tuwin Ibu karyawan TU, para werda muda siswa SMA Negeri Setunggal Bandar ingkang kula tresnani. Menika tulodo wonten kegiatan wonten sekolah. Ingkang dihormati berarti urutanipun Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Dwijo lan staf tata usaha, lah ingkang pungkasan para siswa. Wonten mriki kula terangaken, wonten mriku tak tuliske Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Bandar. Mbok pilih nyebataken nama sekolahe SMA Negeri Setunggal Bandar dipun paringi namung kepala mawon. Dados ampun Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Bandar. Nah, sekolahnya pun wonten singkatane wonten SMA menika. Mbok bilih nyebataken Bapak Kepala Sekolah, nggih, nama SMA-ne mboten sah disebat. Lajeng ingkang pantes sinudarsana Bapak saha Ibu Dwijo. Dwijo menika basa Jawane guru.
Ya, di para kelas 11 kadang nembe ngertos artosipun oh Dwija menika guru. Salajengipun sasampunipun atur panghormatan ingkang B wonten atur puja puji. Nyuwun puja puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika tuladanipun langkung rumiyin sumangga sami kula lan panjenengan nderekaken sedaya ngunjukaken puja lan puji pudyastuti dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nugraha sarta berkahipun dhateng kula panjenengan sedaya satemah saged pinanggih ing papan menika kanthi bagya mulya kalising rubeda. Ingkang penting puja puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Islam. Lah mbok pilih agama sanesipun saged dipun jumbuhaken menika. Lajeng ingkang kula tandani menika mbok pilih biasanipun kathah ingkang nyebataken tembung kita. Kita menika mboten wonten Jawi. Ingkang leres menika nggih kula lan panjenengan. Menika iki tembung kita iki saking kita. Ngene diterjemahke wonten Jawi dadi kita sanenipun menika janjanipun lepak. Ananging kathah ingkang ginakaken wonten pundi mawon nggih nek ingkang mirengaken boten perkawis nggih boten menapa-menapa. Ananging ingkang leres menika boten kita. Jadi tembung kita iki mok ganti. Dados kula lan panjenengan. Lajeng menika nggih nyebataken kula sebataken kula tembung satemah. Satemah menika tembung sanesipun saking saengga. Saengga saking sehingga. Nah, sehingga menika lepak ingkang leres satemah. Saged pinanggih ing papan menika kanthi bagya mulya kalising rubeda. Nah, menika atur panghormatan lajeng atur puja puji. Salajengipun atur panuwun. Matur nuwun dumateng sedaya wonten ing ngajeng. Dumateng para panitia, dumateng para panyengkuyung sing sampun dukung saengga satemah kagiatan menika saged kalampahan. Tuladhanipun kudamelaken salajengipun kula minangka sesulihipun panitia ngaturaken sugeng rawuh mugi-mugi rawuh panjenengan saged adamel regenging swasana awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun mboten kesupen kula ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang sampun paring idi palilah murih kalaksananipun sedya pangetan dinten pahlawan ing kalenggahan siang menika. Ugi kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak saha Ibu Dwija tuwin para karyawan ingkang paring ego pratikel murih pratitising adicara. Atur panuwun ugi kula aturaken dumateng para kadang preda muda siswa SMA Negeri Setunggal Bandar ingkang sung sambiyantu ngantos adicara menika saged lumampah. Nah menika kula damelaken tulodo sesorah ingkang wonten ing SMA lan adicaranipun mengeti dinten pahlawan. Menika matur nuwun dumateng para rawuh, matur nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang sampun paring restu nglawontenaken adicara menika, ngaturaken dumateng para Bapak Ibu Dwija, ngaturaken dumateng para siswa utawi panitia ingkang sampun biyantu adicara menika. Menika nembe pambuka. Nah, sak sampunipun Purwaka Basa dilajengaken kalian
surasa basa. Surasa basa menika jajanipun kapirang dados kalih menika wonten wedaran sawetara kalian wosing gati wigatining perlu. Pisanan udaran sawetara iki pambuka saking isi. Nah, wosing gati wigatining perlu menika isi saking isi menika. Nah, pisanan wedaran sawetara. Para bapak, ibu, sarta kadang mitra ingkang saduhu bagya mulya, kados sampun kawuningan ing ngakathah sarta kaseknenan ing donya bilih rikala titiwanci utawi Surya kaping 11 November 1900 gangsal ing Surabaya menggah Walandi. Pangorbanan ingkang boten tida-tida awujud bondo tuwin nagari murih lestarining kamardikan. Inggih awit wigatosing prastawa menika pramila pamarentah Republik Indonesia netepaken Surya 10 November minangka dinten pahlawan. Dene wosing gati wigatosing perlu panjenengan kasuwun rawuh ing pahargyan menika saprelu mengeti dinten ingkang agung menika wondene ancas ingkang kinandhut mugi-mugi pahargyan menika saged dados pecuting lampah ing dinten-dinten ingkang badhe dhateng ngandelaken tekad brasta penjajah jejekaken kamardikan ngudi jenging bebrayan. Nah, menika surasa basa wonten wedaran sawetara ajeng wosing gati wigatining perlu. Udaran sawetara apa sih babagan sing apa sing nempel-nempel babagan isi. Nah, nembe isi ingkang badhe dipun andharaken dening para pamireng. Salajengipun surasa basa dipun lajengaken kalian pangarep-arep. Kekarepane apa? Nah, kekarepanipun menapa sabare diwenehi isi saking pidato. Nah, tuladhanipun menggah wedaran sajangkepipun mungguing prastawa ageng 11 November 1900 gangsal ing Surabaya menika badhe kababar dening panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah. Mugi-mugi kanthi wedaran menika mliginipun para siswa tumanggrap ing karya. Bilih labuh labatipun para satriya kusumaning bangsa rikala semanten sanyata boten enteng. Ingkang tundhonipun saged nglajengaken semangatipun. Boten agaman bedil nanging alelandasan pikir ngukir bangsa tumuju nagari ingkang majeng adil makmur lahir lan batin. Menika tuladha pangarep-arep kekarepanipun wonten ing teks menika. Nah, pungkasan sabare menika sabare surasa basa pangarep-arep dipun pungkasi kalian wasana basa. Wasana basa menika isine panutup utawi artine panutup. Ingkang panutup berarti nek panutup wonten atur pangapunten. Enten wonten purwaka basa iki wonten atur pakurmatan, wonten atur puja-puji, wonten atur panuwun. Lah wonten wasana basa atur pangapunten, nyuwun ngapura. Babagan apa sing diapura nih? Babagan tata basa lan solah bawa. Tuladhanipun ing wasana sugeng amriksani ngantos paripurnaning adicara namung kemawon mbok bilih lampahing adicara menika kirang meranani penggalih panjenengan panitia nyuwun agunging samudra pangaksami. Dene kula pribadi ugi nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami menggah solah bawa dalah panataning basa ingkang tebih saking tata krama tuwih
Parama Sastra. Lajeng ditutup kalian salam panutup. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika tulodo sesorah. Nanti sampun kula pondo-pondo struktur utawi cengkoronganipun. Bilih mangke wonten tugas panjenengan tugasipun jumbuh manut wonten ing aplikasi Microsoft Teams. Mangke kula sisipaken saged dipun lampahi menika. Kula pungkasi mekaten babagan pasinaon menika bilih wonten pitakenan kirang jelas lan sanes-sanesipun saged tanglet lumantar WhatsApp utawi lumantar aplikasi Microsoft Teams. Kula pungkasi sugeng kepanggih malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.